Ayo, Masnya. Oke. Oke, tak tahu Mas Aska. Dadah Mas. Oke. Ini rambutan. Di situ ada rambutan. Di sana ada rambutan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. إن
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Majakan tinggal nika nopo kebahagiaan dunia lan akhirat. Dia nika nika merupakan sen insyaallah majakan dia rumah tangga dengan sakinah mamadah warahmah digantung dengan konsaing para rawuh ya Allah ma. Insyaallah Allah Subhanahu wa taala yer anakku bisa jawabna. Yes. Aulia niki Gusti Allah awakmu aja cilik ati ya aja cilik ati lamun awakmu wis saiki wis Ugi campur nika kunjuk kepada sagyane para tamu hamba pilih ingkang kene tumapai adicara dereng paripurna purwakanting foto keluarga pinuragan saking ingkang wonten pisan nggih Ibu Wadyan sakula sekalian kalajengaken Bapak Yuni sekalian foto keluarga ingkang ketiga Mas Andika sekalian ingkang wosekan Bapak Boyati sekalian Bapak Kantung sekalian kalajengaken ingkang pondok paringi Mbak Dita sekalian foto keluarga ingkang kopi punika nggih Bapak Tukiman sekalian kalajengaken wolu nggih Bapak Suparlan sekalian foto keluarga ingkang kanggo lajengipun nggih Bapak Trimono sekalian kalajengaken Mbak Umi ugi Mahfud kalajengaken Mas Faid dan Mbak Vina kalajengaken Bapak Yuto sekalian Melu iki ae. foto keluarga ingkang ketiga Mas nyuwun sewu sampai anu sekalian ndekne kalajengaken Mas pun anu niku blok nggih. foto keluarga ingkang kanggo Nggih, mboten apa. Mas Harto sekeluarga kalajengan Mas Ariyanto Ngawi sekalian kalajengaken foto keluarga ingkang kepitulas meninggi Mbah Rah Ngawi sekalian semoga ingkang kula sepakat paribus tunggal fokus tunggal kasuwun niat saking sasor kalegatur jumatri sasonto mulya kepareng hakaken diri saking akaten kali sampun kabudhet gambaripun. Kalajengaken hamba bilih paripurna foto keluarga saking keluarga pinanganten putri kalajengaken foto keluarga pinanganten kakung foto keluarga pinanganten kakung pinurwaken saking panjenengan ingkang kospisan ing Bapak Sugeng sekalian Banyuwangi kalajengaken Bapak Gito Mbak Desi kalajengaken ingkang ketiga niki Mas Heri sekalian kalajengaken Galih sekalian foto keluarga ingkang apa sekawan nggih sedaya keluarga perumahan Gria Harmoni ugi Bapak Misri sekalian kalajengan Bapak Sirmanto sekalian foto keluarga caketipun nggih ingkang angka 7 Bapak Suyuti sekalian kalajengan Bapak Suharmani sekalian foto keluarga ingkang kosong Ibu B Sakti Mas Hardi sekalian kalajengan Mbak Ika sekalian foto keluarga ingkang angka 11 niki Erwin sekalian ugi Mas Budi kalajengaken Mbak Ajeng pramila semoga kagem ngiras-ngirus papian spesial monggo
kalajengaken foto keluarga ingkang kula sebat asmanipun kasuwun wiyat saking sasana Melenggan tumuju wonten sasana Mulya kepareng hakape tulisan pinanganten kekalih saperlu kapundhut gambaripun. Ananging sepisan malih ngaturaken wiluji akrabi pasugatan ingkang sampun sumadyo saking para kadang-kadang sinoman pramusaji Juduladi kasegit calon anggenipun pinaralengga kanthi paradumardi karing menang ugi akrabi biaran ingkang sampun sumadyo ing kalengan mangke tansah kasduan juru donga pangestu dumateng sang pinanganten kekalih lenggih Roko Mas Bagus Satrio Nugroho kaliyan Ayu Natasha Ilmi iki. Semoga ingkang kula sebat asmanipun daftar foto keluarga kalajengaken ing mangke tumuju wonten sasana pinaja iki. Dengan Allah Subhanahu wa taala mliginipun dumateng Syahidul Ajab lan inggih panjenenganipun Ibu Zaini ugi sedaya keluarga ingkang hormati mirunggan kunjuk dumateng segenap tamu undangan kakung Sumahwana Putri ingkang tansah rengga sagunging pakurmatan. Saderengipun semoga sareng-sareng tansah kula dherekaken ras puji syukur alhamdulillah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kerahmatan, kenikmatan, taufik serta hidayah dumateng kita sami sehingga alhamdulillah ya rabbil alamin kanthi hidayah ditelanpun Allah kula panjenengan sami wonten ing keluarga yang sampun saged silaturahim berwajah tatap muka dalam rangka tumut hangestreni jemukipun pinanganten sarimbit ingkang angka kalih insyaallah. Piyambakipun salah setunggalipun nabi kang prabota umatipun awit saking zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah yakni kados zaman ingkang kita alam sak menika lan mugi-mugi kanthi perkempalan kula panjenengan sangka nusana estu dadosaken sabagianipun kita pikatuk semoga nyuwun sewu tali asih menika sampun dipun tingali bobot kerta ajinipun. Tali asih menika namung damel srana mugi-mugi anggenipun kekadangan bepisanan saya dangu saya mundhak rumaketipun saya mundhak rembangipun. Para milkah pemundian kantan sahibun muliakan kalian Allah Subhanahu wa taala. Sepindah malih kula mriki minakan saking sedaya pengarap pinanten saged ijil sange laladan karang bebilih acara demi acara wali makula ares wonten ing sonten sampun paripurna kula sedaya pengarap pinanten saged ijil sange laladan karang mojo Tegalombo kauman suwarga penurga parang pamit. Pramila saking menika nyuwun idi pangestu mugi-mugi lumamah kula sak rombongan apik saking dalem mriki ngantos bubuk kula piyambak-piyambak lan alangan setunggal satu menapa amin ya rabbal alamin. Para milenggah ingkang tansah dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala semanten ingkang saged kalaturaken purwa madya usana wonten kakirangipun nyuwun pamunten wakiron billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis wijan wijine atur datang boten wonten ingkang katalumpen minangka sesule atur saking panjenengan Bapak Kadang Desa Wi Bapak Sugiyanto ingkang dipun pakarsani dening panjenenganipun Bapak Umar katuraken matur ageng panuwun nggih. Sepisan malih ngaturaken wiluji bidara lenggah kanthi sekeca saha mardo-mardika anggrabi pasugatan ingkang sampun sumadya. Ugi boten katalumpen kunjung foto keluarga ingkang kajengaken boten kasumpen Bapak Haji Ahmad Haryanto sekalian ing pangke kasuwun tumuju sasana pinajang kepareng hakape tulisan pinanganten kekalih foto keluarga sesarengan prowaji niki semoga kagem Hagrantu lampahan dicara sidi geksa utawis kinaryo hati yang sepuh sepini semua sepuh ugi hati diri dengar bunyi kanthi cara sinareng kadang purwa The Legend Musik kasuwun saos petebakan palipur kunjung dumateng saking para tamu kinaryo agrami pasugatan ingkang sampun sumadya ugi hampir sari gelari budaya Jawi kang diluhur sinar kadang kula The Legend Musik. Pramila semoga katuran jumendang diajeng Iwa Rosmala
Semoga apabila bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu sedayanipun ngersakaken tetembangan palipur ugi sedaya para warga, semoga caos cecala kunjuk dumate kabeh kata kula ingkang sampun pinci Tridiawati ingkang ngimake apian semene wisuwasana kami ibu ingkang bumi adicara. Nggih. Mas Lujeng Ibu pilih nanging kak wonten. Iki enten sing ingkang anu Mbak pangapunten Mbak. Iki wau kok enten Gria Harmoni lha niku Mas Soni menika makarya wonten ing perumahan Gria Harmoni Jalan Jalan apa? Sumatera. Jalan Sumatera. Lagi lha niki Mbak Caos Jawa mawon iki MC niki Jalan Soekarno Hatta. Oh, Nggih berarti dadi kilene mawon iki. Selat mengenai Nggih, celang sedaya menika kadang sedaya kula Hindari pagi dari Parno Paripurno Adicara kasuwun ampun lengser pun durungi di sedaya para tamu matur agunging panuwun. Ayo Anjir mas. Ibu mereka wonten request lagu napa mboten mas? tapi sih daerah kami sekolah daerah kami pinggir. Ini yang bakal pilih penak-penak sedaya niki. Mesa mesa Guyah guyah guyu saja arep mundut Dadala ugi ngregingaken suasana wonten ing rahina menika. Ugi matur suwun saged kunjung dhateng sanggene para tamu ingkang katebih kawula rawuh disampun anggen pasukan dari Kang Sampun Sumadyo. Ugi boten kata lumpen hangetring lembaga dicara ingkang dereng rampung rahina sumangga kasekecakno anggenipun pinara negakati pardu mardi karimana. Kasuwun Bapak Lurah sekalian karo kasuwun tumpun juga dari sasar wirajeng kepareng foto keluar diajeng Iman. Mangga. Tujuh debateng kata kula dan legend musik yang kami jelasaken Jabung Larak Ponorogo sampun sapopo siaga caos tetepakan tujuh debateng saged para tamu hamba pilih wonten pamundhutan lagon saking keluarga Perumahan Harmoni hamba pilih wonten pamundhutan lagon mas-mas mbak-mbak utawi bapak-bapak semoga hamba pilih wonten menika wonten ingkang pas latungaken ugi hamba pilih adicara paripurna badhe nyuwun kundur menika keluarga Ibu Zaini namung ngaturaken
ngaturkaken sugeng kondur ing pangke mugi kundur panjenengan sedaya tansah pikantuk karajan kanthi sowan-sowan kaparibasan sepur dawa mundur ning kutha Ngawi. Mugi kundur panjenengan sedaya saking keluarga jinten kula ketro jenis mriki tansah pinayungan dening Gusti ingkang Maha Welas ugi Maha Suci. Amin amin Allahumma amin. Sadaya para tamu kakung sumawana putri ingkang pinantu saking pandhormatan kinarya lelampahan corong kembaliipun ing bakti ngalajengaken pangamila tunjuk dhumateng sedaya para tamu kasengit sakno anggenipun pinarega kanthi sakeca saha parbu mardika. Hingga ketimbang hati corong ing rahina menika sumangga kang nglajengaken. Hatur tumape hati corong ingkang angka 7 kali ini atur pambagyo harjo wilujeng ugi atur Mesa mesa guya guya guyu saja arep mundut-mundut Dada mas, dada mas. Oke. Mas satunya kok enggak? Yang merah itu aja dada. Ayo, masnya. Oke. Oke, tak tahu mas Aka. Dada mas.